spesial kae sing duwe lagu. Mas Pongki sing duwe latar ciut. Mas Nopal sing duwe bola kamba. SNB. Brawijaya Audio Sound System. Yang punya video shooting map Nur Nur Multimedia Sinwe String Kala Di pernah terbayang akan waktu pulang dari kabatur sing duwe jalin hubungan karo kula yen sampeyan bahagia kula sing lara Brawijaya Audio Sound System.
Sebelah mata.